Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Afrina Salwa Azhara dari kelompok 6. Saya akan membacakan dongeng tentang Lili Kangen Ibu. Ing Taman Lokomotif Bojonegoro lagi rame kerango tukang jaga taman ngetoki kembang lili kang wis dianggep tuwa. Sabanjure dheweke gawa kembang-kembang mau nganggo trek uwuh. Embuh ing ngendi bapak mau gawa ibune Lili. Baby Lili mung iso bisa ndeleng saka kadohan. Atine susah. Dheweke kewajenge arep dheweke di taman iku. Ibu Lili derek ibu ing ngandi. Wong-wong iku gawe ibuku. Bengoke Baby Lili kanthi swara banter banget. Ancing tukang jaga taman iku ora ngeges dheweke terus wae gawa ibune Lili ngadoh. Kanthi Baby Lili ora bisa ndeleng maneh. Dina-dina diluwati Baby Lili mung dheweke ajung-ujunge awake panas. Dheweke rumangsa kelak. Rintihe awak cilik mrengil iku wiwit alom. Awakmu kena ngopo Lili? Pitakone Amaris rumangsa kuwatir. Dheweke ndeleng Lili cilik. Wite lemes lan ngodongane alom. Perupane pucet kaya tanpa daya. Lili kangen karo ibu. Rintile alon banget. Lili, awakmu ora oleh ngono. Ibumu mesti wis seneng ing surga. Panjenengane mesti susah yen krungu kabeh iki. Ayo semangat, awakmu mesti bisa. Ya ngene iki lho urip kita ora pareng gampang cepet nalar ujian siji bakal degeke kita sensaya kuat bujuke Amaris. Banjur apa sing kudu dilakoni? Pitakone Lili kanthi swara entek. Ombenen banyu nutrisi iki. Sawise iku awakmu kudu tetep semangat kanggo urip seteruse ngrungsake perjuangan ibumu, ujare Amaris kanthi swara semangat makatar kantar. Lusane Lili gelem ngombe nutrisi. Siti awake bali sehat. Dheweke banjur dolanan maneh karo kanca-kanca ing taman lokomotif iku. Saiki Baby Lili wis tukul ngrambal dadi kembang Lili dewasa kang edi. Ora mung kuwi, prayata Lili uga apik atine lan sumeter grapyak nyemana marang sapa wae. Warnanya ing endah tansih menarik wigatine kewan-kewan ing sakine tengene taman. Akeh banget tawon ing kembang kang lunga teka karep nyeneki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.